Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Pripun Bu kabare sehat? Sehat sedaya nggih? Seger waras? Seger waras? Mas Yudo ganteng napa elek? Ngajar tenan. Wong wedok-wedoke nek karo aku kena sentimen. Daerah kene karo aku ra bolo, tapi nek kene lho mesti ngiwangi. Nuwun sewu bapak-bapak, Mas Yudo ganteng napa elek? Lebut. Elek-elek ngene. Kuwi lho mbake ngarep dhewe nyawang lambeku klametan. Pincipi wae piye? Ha. Modelmu kok ya alhamdulillah niki saged sowan teng Karangpatian. Leres nggih? Alhamdulillah Karangpatian luar biasa. Tekodok langsung diampirne ngene Pak Karimun. Dasimun. Siapa ta jenenge Pak Mun ya? Pak Kadimun. Pak Kadimun tekodok langsung disukui sawernane jajan ditokne kabeh. Ketoke turan bodoh. Enek astor, enek wafer, enek kacang atum. Pemokunangan polisi Pak Kadimun cekel polisi. Aneng black tulisane kongguan bareng tak buka lah kok rengginan. Untungnya enek uang kisinan kula. Wah, neng meja enek lodong bunder-bunder putih ngono. Tak kira lah kacang atum bareng tapangan lah kok kapur barus. Alhamdulillah, tapi Pak Kadimun piyai ini grapyak. Omahe gedhi, apik. Tekle mengkilat, sayangi sitok jedine renek ciduke. Aku kebelet pipis golek ciduk gak enak. Akhirnya ben resi tak celupne. Pesing yo ben salah yo. Kate jedine renek ciduke, lawange yo renek kancine. Dadi aku pas pipis ngene sikilku tengen nyengkal lawang ngene. Nek lanang iso wedok pren jlebret kabeh ngene. Alhamdulillah niki kompak makempal dados setunggal teng desa Karangpatian. Awan-awan mangan bubur wong sak Karangpatian panjang umur. Awan-awan mangan roti wong sak Karangpatian banyak rejeki. Awan-awan lupane ireng wong sak Karangpatian tak dongakno meteng bareng. Nyesakno bidane terus nek meteng bareng. Alhamdulillah poenak teng Karangpatian niki. Masih ada di desa dalane kaya obat nyamuk. Munyer-munyer golek lapangan ya kita bar dipaculi mbok-mbok iki tegalane. Golek lokasi sing ngombo, wah mriki luar biasa. Ora terkontaminasi dengan kehidupan kota. Nyatane wong kene ayem tentrem guyub rukun. Nggih napa nggih? Nggih. Wong desae penak, pengen jangan kates ya katese dhewe, wis enak. Pengen mangan pelem, peleme dhewe, wis enak. Pengen mangan dok, doke dhewe. Doke pitike dhewe. Alhamdulillah golek lawuh rasa adoh-adoh. Wis pokoke iki petang sasingkas lu jelas wong kene panen tung. Kae wejati sakmono biyane kae. Luar biasa niki. Teng mriki kula mboten piyambak. Kula ngejak kanca kula sing saking Jakarta. Sing sok sampean tingali wonten ing sinetron RCTI Cinta Suci sebagai Marcel. Orangnya ganteng, awake putih, irunge mancung persis kaya wong londo. Londo waru ireng. Dadi rupane ganteng, diceluk kan munggah nggih? Nggih.
tolong untuk cewek-cewek, mbak-mbak yang wedok-wedok, tolong nek melihat kanca kula niki ampun ngiler mergo saka kegantengane. Wah, langsung kita tampilkan artis kita. Yuk, masuk. Nah, sepati terserah. Celuk bintang film lah kok sing metu cok bakal. Cok bakal iki lho. Wonge wae tak pamerne nek wonge ganteng lah kok rupane ya karakrung dintas. Ora memper belas, aku kan malu karo wong Karangpatian wis tak siarno artis ganteng, artis ibu kota, artis Eropa sing metu blekok moncrot. Apa kurang ganteng aku ngene iki? Ora terima kurang ganteng nek kowe kurang gilap kowe iki. Wong koke, ayo ngaturke salam sing apik. Rupane yo kijing. Makasih. Wong kok iso. Lian to iki. Apa pantes to iki? Lah nyapa lho, topimu abang, klambimu putih, katokmu ireng, sawang saka ngisor rupamu yo madu mangsa. Awak ireng wedaan putih sawang ketok kelawu. Lah nek aku kan awakku putih wedaan rembet-rembet yo ketok ganteng. Bareng kowe iki lho wedaan putih rupamu kaya galengan. Lah nek ngerti galengan kok ora mung tanduri gedang. Sopo nanduri gedang? Uwange mbaya sing ajur ajer, senyum dengan semua orang. Ha, paling tidak rayo mlumpuk kaya. Macan-macan ditotoli pitik. Lah. Ayo salam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balenono salamku itu lo balenono aja ngisin-ngisin lo Ponorogo ini gudangnya alim ulama kedunge poro santri gone kiai kondang seru. Salamu aja cengengesan. Iya salamu biye rumahnya itu. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hihi, ya cok tenan lho iki. Lah iki salam mbok jawab dhewe iki. Lho. Aku kan yo wis manut para alim ulama kuwi. Kok iso? Wong urip ning alam donya ki golek pahala sing saake-akee. Wong urip golek pahala sing saake-akee. Wong ngucap salam ki oleh pahala apa ora? Oleh pahala. Wong jawab salam ki oleh pahala apa ora? Oleh pahala. Apa ora seneng nek bengi iki aku oleh pahala dobel? Mula tak cicil bengi iki loro sik. Mikonangan malaikat ditulis kowe piye? Oh celuk. Lho, wong salam dijawab dhewe iki. Lho. Salam ki sunah kangge sing ngucapne, wajib anggone sing jawab. Enek salam sing gak wajib dijawab. Ora enek, enek. Salam apa kuwi? Salam imam karo makmum pas takiyat akhir. Imame assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masak makmume waalaikumsalam. Ora enek kok. Kuwi roh malaikat yo dicadat piye? Kucluk. Mangsamu kok iso sambutan. Sapa ora? Bapak-bapak, bapakmu akeh anak arisan kowe. Ibu-ibu, ibu makan nek mik ning grambul ngono. Belek. Oh nesu. Maksudnya sambutanmu kurang efektif. Kurang efektif piye? Sing cedak krungu tapi sing adoh gak krungu. Gawe basa isyarat, ngono tak warai sambutane. Lolak-lolok. Ha kowe. Piye carane? Bang Muni. Bapak-bapak, ibu-ibu, inti bapak-bapak. Bapak-bapak, nggih. Oh, bapak-bapak. Brengos. Ibu-ibu. Apa kuwi? Pusate nang kene ra cah takok, goblok. Selamat datang. Silahkan duduk. Bapak-bapak, ibu-ibu.
Selamat datang. Silakan duduk. Bisa kowe. Alah mbak ngono lho. Kecil lho. Ya ndang. Bisa lho ya. Bisa iso. Bapak-bapak. Aduh, aduh, aduh. Ya Allah Gusti. Bapak kok kene iki lho. Eh. Iki goblok. Nyapa? Iki ya senengane bapak-bapak. Ora bapak iki kene. Bengas. Bapak-bapak. Bapak-bapak. Ibu-ibu. Selamat datang. Silakan duduk. Bapak-bapak. Ibu-ibu, selamat datang. Silakan duduk, bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Silakan duduk, bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Silakan duduk, bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Silakan duduk, selamat datang, bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang, bapak ibu. Enak wong seger. Iki piye kok polahmu kaya ngono iki lho. Lah wong dituruti lho. Cepete kaya ngono, bingung ne wong. Lah we ra iso e. Aku cuma asyarakmu ya ora iso. Cepet ya kecil. Sah pengalaman kok padakno cah SD. Nah. Ya, cepet ya kecil. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Silakan duduk. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang, silakan duduk. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang, silakan duduk. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang, silakan duduk. Kowe tak lengkap. Kok iso ngono lho? Lagi bapak-bapak. Ibu-ibu, ibu-ibu, selamat datang. Selamat datang. Lagi silakan duduk iki. Ha. Lah kok iso pengalaman kowe? Rene iki menghibur awake dhewe. Ya. Mau kan awake dhewe semakem gone Pak Kadimun. Bener. Ngisin-ngisini kowe iki. Untung rene wong akeh. Lah nyapul, abang-abang dicutak-cutiki dikira wortel bahan kembangan piring. Ngisin-ngisini wong akeh. Lah ora ngerti mun sayur iki iso kuwo dhisik kok dicampuri rimasen ngono iki. Iki sambel nek wong kene wis pas arek awake dhewe kepedesen Pak Kadimun mau SMS aku. Piye? Koncane sampean niku sinten ta? Mas Mondol. Mengke ampun wangsul rumiyin. Matur suwun Pak Kadimun, awakmu arep dituku. Kanggo opol? Kanggo cetik geni. Padane kayu bakar. Baru pamlak kaya rencek. Tapi Pak Kadimun mau SMS. Apa Edwar dikai hadiah? Apa ini? Arak ditukok no blangkon. Matur suwun Pak Kadimun. Konco-konco campur sari ya ditumbas no blangkon. Apa Edwar ya ditumbas no blangkon. Alhamdulillah. Aku kurangnya blangkon 58. Kowe piro? Aku 53 ya. Ya Allah. Monggo bapak ibu yang kan badhe ngersakaken pentil melon. Monggo. Kupil ngapur api ngene kowe iki api ngene ya ampun sirah apike kaya ngene ta nek ngene iki persis kaya wong tapi madhep rono bokong kethek iso kaya bokong kethek kaya bokong kethek astagfirullahaladzim Gusti nyuwun ngapura Kak Muni bareng kon menjajan ya Allah. Gusti ya Allah, Gusti nyuwun ngapura keajaiban dunia kuwi aneh banget teh. Aku gak muni lho. Gak muni, nggonmu jajan. Ya Allah. Gusti nyuwun ngapura Gusti ya Allah. Masa ta? Kok muni ya? Gedhok asale saka telo. Das kurempo kanggo bayaran piro? Lalah. Cengengesan bayaran rung cetho ndase bayaran lho wong iki paling tidak ada pepatah mengatakan Mas Mondol tak kenal maka tak sayang kenalan awake dhewe paling tidak nek aku kenalan sarehne iki wulane wulan fitri wulan sawal mbak-mbake do nganggo lho jilbab nganggo jilbab anakmu ya kok nganggo jilbab aku iki dimoe padu karo bojoku perkara anakku iki tinggal jilbab aku nesu aku wong tuwek goblok kowe wong anak nganggo jilbab kok nesu lho sampe pra-pra dina ora loro perkara anakku kok digon jilbab lho anak digon jilbab ki apik apik apa lah nyapa kok ora oleh anakku lanang nggon jilbab lanange dhisik ne kok iso ayo sing apik selawatan selawatan ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asa niwata roji al-fatah
Nami kulo yudo ngawi omah kulo sowan riki derek tetungo ugi sedaya para pamirsa tak tungane sedaya jang yuswa tak dungakne sedaya panjang yuswa kowe genti rasah digamli mas wong elek ngene kowe rasah gamli iki nami kula cak mondol ayo kaya aku mengro nganggo lagu gawe kok ora omong kok omah nek iki kenalane nganggo lagu ya improvisasi to goblok kowe ngono rupane kok petelo 2B. Wah, ukara nggae kata-kata kuwi aku lho nami kula Yudo. Menak to, aku sing ngrasakno kata-katane lho. Diapalne. Nggae kata-kata iki yo angel kok. Yo. Cengenge sampeyan. Sang sing sasuwu. Yo. Nami kula niki. Cak mondol asli iya ayo terus awakku kuru ya kurang gizi ngaku cahe nek aku nesu bojoku wedi ya dicanda dirangkul terus dini asabirlah si ku nabur ya Allah kusti tukang isamunu jemi wong ijan munu kuwi dituntut tak cilik-cilik gerang isamunu jemi ku nyabur masa isamunu jemi ya pra nek cah cilik so cicit sakwe pernah jerat-jerat wong kok isa ojo tak gede isamunu jemi ojo tambah solo si apa? Aja tambah solo sik salah tampa tambah solo lho. Asepku aja salah tampa dhisik. Lah kok iso? Lah jenenge iki apa? Lah jenenge susu kowe. Wah, ngisi-ngisi bocah ngono. Susu kuwi ngono ra apik ning mata. Apik susu kuwi kesehatan apik ning mata. Ora apik. Lah apike ning ndi? Apike ning dodo. Tur wong kakehan susu kuwi ya ora apik. Apik wong kakehan susu kuwi sehat kok empat sehat lima sempurna kok. Goblok kowe iki. Wong kakehan susu kuwi ora apik. Lah kok iso? Nek kakehan susu nang ndi iki kene susu. Kene susu kene ya susu. Wong edan ngono kuwi kok iso. Liyane maksude iki dicandak dirangkul dimiki, dicandak dirangkul dimiki banyu putih. Oh, banyu. Ben ora sida nesu. Ora susu. Ora tak kira susu. Susu aku yuk lem liane aja kuwi aja nganggo mik sing apik dicontoh cah cilik-cilik iki lho golek meh sing apik mah aku ngelek mah aku nek saru-saru rusuh lho iki marai iki wong mesom iki utekmu isine mung xxnx hamster iki kelas pengalamanmu kok iso ngono kuwi apa to ngono kuwi engko lho tak SMS mulai kok enak Bontang, sing api. Nami asline, cak mondol wae. Lagi api. Aku iki anak ewang rantue. Ketoroy. Kancaku nuntun montor, aku mung nuntun cempe. Kancaku mangan endok, aku mangan doku dewi. Ya Allah, mesti beset lo, ini lambe-lambe, apa tak lagi jane? Wong kancamu makan endok, mangan doke dewi itu. Laku akan anak orang radue. Aku mangan doke, pilih ku dewi. Ngono kok iso? Ya kakean kata-kata.
rumang samu kok kata-kata ini kepunjulan kata-kata ini kepunjulan wong-wong pada ngerasani lo sirai kok api men ya ya ampun ini kini pesen das ini kini gitu regane biram lagi pesen das orang yang Jeporo kena lo ake rumang samu nyanyi sobrak weh gigi mayer mas ini lo campur sari mustika lo seragamnya yatim piatu baju merah abang lagi abang lagi wayu ini asmane mbak Sinten ini sampean asmane Sinten Gempur Gempur iya yeah. Untune gingsel wang widok ini untune gingsel nek mesem mesti manis padahal karo bojomu kayak sak cowangkem gingsel ngabih mas kayak ini orang gingsel apa? Kayak ini prongos arek muni prongos gak mentolo wong winginane sholat id gegernya mau salah pangan biasanya nek sholat ini lah gak mau sajadah sajadahnya terus bar dikumpah jelalah pas sujud lah kok untungnya ngantol karpet lah biar ngade karpetnya gitu geger wong sak disoe nek wong mangan karpet lebar kaya terus akhirnya aku isin tau heh tak tukok no kawat untungnya di kawat untungku tak kawat tapi no tak tukok no kawat sepuluhan kali lo kok karo tangga aku didawak no semen lho